Kowe ora arep takon apa? Pun Kakang bakal takon Anoman kuwi sejatine darbeke wong Darawati apa darbeke wong Amarta Werkudara? Yayi ilinga nalika jaman Pancawati Denda Anoman kuwi suwita marang Prabu Rama Wijaya iku titising pikulun Bathara Wisnu nganti pinaringan teteng Raden Rama Dayapati. Anoman kuwi senopati perang ing Pancawati Denda Yayi kang nalika semana angurah satru murka Narendra ngalengka Ndraja Prabu Dasamuka nganti negara Ngalengka diobong dening si Anoman. Yayi nitik ing jaman Ramayana ing dina samengko wis jaman Mahabharata Wisnu wis nitis marang pun Kakang sakmestine to yen to Anoman kuwi darbeke pun Kakang Werkudara. Yayi kok dustun temen Siadi ngungkurake pun Kakang maringake Anoman kang tanpa rinembukan luwih dhisik Werkudara. Ayo kowe aja meneng wae Werkudara, kok dustun temen Siadi ora tanggap marang sekabeng lelakon mongko Siadi kuwi ndarbeni kaluwihan kang pinunjul tau tate wis bisa ketemu kelawan guru sejati ya Sang Ruci Dewa diwenehi sandangan kang kuwi kabeh mawa werdi Werkudara nganggo gelang minangkara ndek ngarep dhuwur mburi kang mawa teges Werkudara ngerti lungguhe kawula lan Gusti pupuk emas rineka jaroting kamal budine Yayi Sena ngrawit kaya jaroting asem nganggo gelang candra kirana candra kuwi padhang kirana rembulan nyata yen to angen-angening Yayi Bratasena wis padhang kaya wulan purnama nanging emane di kenapa kabeh kuwi mau ora kok mbok enggo Werkudara Siadi kuwi wong waskita nanging ora mangerteni yen to dina samengko sejatine wong Amarta kuwi bakal diapusi dening wong Kurawa Werkudara. Wah, jlitheng kakangku. Kowe kok kandha yen to wong Pandhawa bakal diapusi dening wong Kurawa. Kuwi dasarmu apa? Yayi. Nalika dina Anggara kasih kapungkur ing wanci liyep layaping ngaluyupun Kakang nampa sasmita saka Dewa Pujangkara. Yen to Jawata bakal nurunake wujuding Nugraha ya kuwi kang sinebut wahyu telu cacahe. Mbuh kuwi wahyu apa pun Kakang ora mangerteni Yayi. Jalaran iku kabeh isih winadi dening purbaning Gusti. Lah kok malah Siadi maringake Anoman marang astaning para Kurawa kuwi kepriye Werkudara? Yayi. Bebasan lakon ki wis kebajut sega wis dadi bubur. Baline Anoman saka Werkudara ora bali saka Yayi Werkudara. Wah, edan. Yayi Janaka kaluran dawuh pangandika Koko Prabu. Siadi iki kepiye to, Di? Kadangmu Yayi Werkudara wis tumandang, lah kok kowe isih ana kene nak kepenak kuwi karepmu kepriye? Koko Prabu, menawi kula punika tumandang tanpa perintah menapa mboten kaluputan. Kuwi iki nandhang gaweane sapa? Siadi kuwi jejering satriya Yayi. Arjuna
samestining Siadiku wis tanggap marang sakabeng lelakon kang dumadi. Jalaran Siadi kelawan pon kakang kuwi padha Yayi ilinga nalika Wisnu pecah dadi loro. Ana lakon Wisnu pecah dadi loro kang sawiji marang pon kakang ingkang sawiji marang Siadi Arjuna. Pon kakang kelawan Siadi kuwi barate suruh lumah kelawan urupe. Yen katonton seje rupane yen tan gigit tunggal rasane Yayi. Nanging emane apa to sababe Yayi Arjuna? Siadi wujuding satriya saka jenengmu wae Arjuna. Her kuwi banyu Juna kuwi wadah. Dadi Arjuna kuwi panggenane wadah kang bening. Mestining Siadi kuwi ngerti sadurunging winarah ana lakon kaya mangkene kok ora bisa tanggap marang sakabeh lakon ki priye Arjuna? Nyuwun pangapunten, kok beda temen. Kok beda temen yen ana wujuding wong wadon kang endah sulistyaning warna katon gumregah atimu Arjuna. Nyuwun tambahing pangestu Koko Prabu. Koko Prabu jimat sembahan kula paduka Koko Prabu pepunden kula. Koko Prabu wonten wigatos menapa Yayi? Sedaya para kadang kula Pandhawa, Yayi Werkudara, Yayi Janaka sampun dipun dukan. Samangke monggo Koko Prabu kula aturi paring bebendu dumateng ripaduka kula. Jalaran menapa yektosipun ingkang lepat punika sanes para kadang kula Yayi Werkudara dalasan Yayi Janaka. Ingkang lepat punika kula Koko Prabu sumawi kula aturi paring bebendu dumateng kula. Piye to iki? Ana wong nesu kok dikongkon. Yayi, inggih. Bebasan lakon menika ibarate sega wis dadi bubur. Paduka sampun sanget-sanget anggen menggalihaken dhateng kawontenan menika Yayi. Perkawis menika paduka sampun menggalih kula piyambak ingkang badhe angreka daya Yayi. Namung paduka kemawon Yayi Prabu Kuntadewa kula suwun kanthi sanget saparipurnanipun prasewakan punika supados minggahing sanggar pamujan arsa maneges dhateng purbanipun Gusti. Nindakake puji dikir supados kawontenan punika enggala paripurna Yayi tebih ing rubeda nir ing sambikala amung tansah nampi wujudipun karahayon saking Jawata Yayi. Nuninggih Koko Prabu menawi tela mekaten menggah saking pamanggipun Koko Prabu Indrawati. Negari Ngamarta kayiwananipun para kawula dasih katentremaning para kawula kula sumanggahaken dumateng paduka Koko Prabu murih ing kawicaksanan. Inggih Yayi, senajan to ingkang raka mboten badhe selak, kula mboten badhe swaling kayun, badhe kula sendikaaken menapa ingkang dados atur paduka Yayi Prabu Kuntadewa. Nuninggih menawi tela mekaten Kakang Pati Tambak Ganggeng nuwun kula wonten timbalan ing kadhawuh sinuwun. Dina samengko jeneng ingsun bakal kundur angen daton arsa maneges marang purbaning Gusti. Jeneng sira wae sabubaring prasewakan iki bubarna kang padha wangantung sebu. Nuninggih menawi tela mekaten ingkang dados keparing paduka nyuwun tambahing pangestu. Badhe kula estuaken menapa ingkang dados atur paduka sinuwun. Ya Kakang. Lah ing kanata mau.
sampun paripurna sabda pangandikanira Narendra ing ngamarta Prabu Kuntadewa. Daya-daya sang nata arsa kundur agedhaton jelek saking kursi gading dampar denta. Dindhaira sang nata binayang bayangkari sirna kamanungsane Yaya Prabancana ngejawantah aning Madyapada. Kurmating para narapraja miwah pramadya yen Cinandra aja nganti lirma ing ubaya.